Mas Supri CS, juga Mas Mamo CS, semuanya tanpa terkecuali. Monggo Mbak Wati Juragan Kikil. Yen liwat aku kelingan, aku pun kae biyen tak golek. Ing jagat kebak tulisan warna abang tangga ijik prawan Mbak Vita. Monggo Ibu kalemu joget sama Mbak Vita. Bintang Pantura 5. Iya iyo iyo iya iyo. Gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali. Gubuk kae kebak crita wiwit wengi nganti gagat rino. Luar biasa semangatnya Mbak Vita. Aku mau ngincer yang mana ya kira-kira? Bapak. Bebas milih. Monggo Pak D. Ora ngono nginceri kok ya pas tenan to ya. Kok iso ngerti ya Mbak Vita ya? Aku ya gumun kok Dul. Masa rono iso langsung oleh. Udah ada Berarti bau-baunya. diem-diem ini loh matane. Luar biasa Aku wis mambu, mripate. aku wis mambu, toto doan wis mambu. Oh gitu. Iya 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 iya. Bapak
rawuh Mas Dimpil matur sembah nuwun sarimbit Ibu. Kandhani kok. Awakmu krungu ora iki mau HE? Krungu Cak, ora? bocah iki lek lantip ya ngono kuwi. Aku njupuk dhewe aku. Ide kalah pintere karo Vita, yakin aku. Itu buat parkir loh. Ora bakalan nesu. Dek nesu mbek aku kualat. Luar biasa. Sekali lagi monggo. Asik. Spesial katur ingkang pemugati Pak Marsito. Yo, Gugum Asmoro. pundi? Mau tak golekno HE. HE. Ya sebentar, ada iklan dulu kakak. Katanya Bapak habisin aja. Iya habisin aja, Besok gak usah disisain. kerja lagi. Mangke Iya. bar niki Pak Lurah salut saking Prembun. Nggih. Oh inje, Niki pripun? alhamdulillah. HE, Hi ha hu. pripun, Hi ha hu. tetap ke sana ya. Sawerane, Mak. Alah. Oh, kasih, Katanya habisin kemarin aja, mau Bapak. nyanyi Habisin aja, sumi-sumi. Bapak. Sumi-sumi apa rubi-rubi? Nggak bisa, bisanya nyanyi itu di sana. Cadetan sajroning ati dalan alun-alun kaya merati. Aku kowe dadi bojomu mergo